dulur-dulur sing tuwa ya sing muda. Ki dijengkarke saka palungguhan Mas Broto kelawan Paijo. Ayo Mas, jengkarke. Jula Juli. Sugeng dalu bocange. Nggih. Niki sajake gamelane ruwancak napa sajane sampun pepek? Oh sajane sampun pepek. Rokok sampun? Alhamdulillah menika wonten dalemipun Gus Dedi. Kopi nggih sampun nggih. Sampun. Lah kok kula dereng niku. Mosok to? Lah nggih, napa lali nggih ruangan lebet nggih. Ya. Pacutke jola-joli Cak Broto. Nggih, leres nggih. Wayah magrib krungu suarane adzan. Terus Nek ning kali nyangkinga timba. Mumpung se urip ayo padha nanggap wayang sok benek mati munggah suwarga. Mula ayo padha dilaksanakne. Kendangane jan kowe ta. Kurang saithik jen. Wes. Ya. Tuku lapis nang Mojokerto pancen kula manis kaya Rano Karno. apik. Jula Juli Dupapak Meja Kawolu. Pendidikan agama iku pancene penting kanggo sakabehe anak putu kita. Kanggo ningkatno kualitas generasi muda lan kanggo ningkatno dasar religine bangsa mula kabeh ilmu kudu dipelajari mulai ilmu umum lan ilmu agama. Kanggo mencetak generasi sing berprestasi tapi tetep paham
aturane enak goro aku iki arek pondokan ngajiku syariat yo ngaji Quran mula uripku aman tenteram mergo taat karo aturan malam Jumat dulur aku melu pengajian sarungku mlitis katik gawe sorban lambiku putih kopiahku hitam tak tamat-tamatne dhewe kaya wong budal sunatan iki kudu dikeki jula-juli dingklek dangdutan mulane nyeluk kancaku Paijo. Wis siap orong? Saut-sautan lagi. Karo joget tangane. Oh, enak ngene. Ngene kok tanggapan murah iki kok ndi? Gayane kaya ngene iki lho, Jon. Rodok rene to. Aku iki dasare pelawak koncoku iya para panjak mula nek nabuh co ayo sing sigra nek dirungokne suarane penak enek Mas Hendro cekelane gender wilahe pring dijejer-jejer senengane dahar iwak bader gender ditabuk cindene ngeleter ana Ipan sing tukang ngendang dasare bagus pancene yo lanang ya ngalor ngidul jo ngesaki gedang nek telat mangan kena nggo madang enek yanto senengane ndemung rambute ikal rada ngembang bakung ngalor ngidul kudungan sarung mula kadang atine ya suwung enek Mas Pur bagiane ngenong senengane dahar tahu lontong nabuh gamelan karo medongkrong bareng tak incang udele bodong sok bodong tenan bodong cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun parangan gayeng ora apik nggih sugeng dalu Bu Cange Nggih. alhamdulillah Sugeng dalu Mas Broto dalah. Sapa iki sijine iki? Mas Paijo Paijo. inggih Ah, pripun nggih. pawartosipun panjenengan Alhamdulillah sehat. sehat sae nggih. Mbok bilih adat sak dereng-derenge niki kan kula sing ngomong kuwatah, Mas Paijo kan mboten kula paringi nggen. Ah. Biasanya kula saur manuk kalih panjenengan. Biasanya khusus malam ini Mas Paijo kita kasih kesempatan ngomong lebih banyak. Ngoten nggih. Dados dalam acara malam ini
Gus Dedi Gus Dedi. kagungan kersa bujange inggih menika nyambut bulan Muharram kalian santunan anak yatim. Anak yatim. Nggih, mila menika Mas Paijo kita paringi kesempatan murih bicara pada semua yang hadir di sini. Ngaten nggih. Napa Mas malih Broto. dalu Nggih, memang punika Mas Paijo niku dasare memang priyantun niku nggih Nggih. gedhe dhuwur. Ya gede dhuwur bagus. Bagah. Secara pendidikan intelektual nggih inggil, Ya dhuwur. tinggi nggih. Dados kalau dikasih kesempatan itu memang layak untuk tampil pada malam hari ini. Dadi ben Luar. ditunjukke dadi pemone wong ki kaya aku biasanya selalu meranoto Nggih. cara. Nggih. Nah, tapi Mas Paijo juga diberikan kesempatan untuk mengungkapkan. laras napa malih dalu Memang punika. Mas Paijo niku nggih Salam. di samping Pranoto Coro nggih saged. Pinter. MC campur sari oke. Oke. Terus nyanyi nggih oke. Punya talenta atau kemampuan ingkang banyak Oke. sekali kathah sangat bucange ngaten ceritane. Dalu Dadi punika awake orang dhewe bengi iki sedang. ngwehi Nggih. kesempatan Mas Kesempatan. Paijo. Nggih. Nggih. Memang Mas Paijo niku weh teng Anjuk niku pun artis kondang. Wah, Undang ing Anjuk. Sinten mboten sing kenal Mas Paijo? mula napa matur Inggih mulai tukang becak kenal. Ngerti sapa Mas Paijo? Mulai seniman tradisional Yo. kenal. Sapa Mas Paijo? Seniman campur sari nggih kenal. Sapa Mas Paijo? Lah nggih. mula matur nuwun dumateng Dadi awake dhewe Nggih. aja nganti Mas. digunem wong-wong. Dadi Paijo kuwi ben ketoke awake dhewe sing saur manuk. Paijo ki ya Nggih. aku tak omong. lho omong. Lah ngono omong dhewe ngene ra Lah tak nego wae iki. kesempatan ra omong. Oh ngaten mawon. Mulane aku ki tak omong sik awakmu meneng. Ya, ngaten mawon bocange. Niki kesempatan kagem para warga, kagem rekan-rekan panja, Mbak Yusinden, kita meneng sedaya nggih. Nggih. Kersane Mas Paijo mengke ngomong. Pun monggo sedaya meneng kelakep, nek perlu mengke derek-derek wangsul saniki mboten apa-apa. Lha sing delok sapa? Wis dah ngomong. Cak Broto, Dalem. Paijo ben ngomong. Nggih. Lah ngono mbok dikai kesempatan. Nggih, leres. Awak dhewe dalu punika luar biasa. Wonten Jenengan kopine wau Jombang pripun? Pun nangsa kopi. tenggone Gus Dedi. Enak. Rokokmu ngopo? Wah, penontone full. Mangga gandeng lho. Loh, Dalu punika luar biasa. Nampil oleh lho. Enak sampurna niku lho enak. Lah nggih. Niku sakniki Kula teng mriki matur mbah nuwun. nggih. Lha ora jatah sampurna. Mboten itu. Asli kula niku untuk mangga Lah gandeng. nggih. Asli Asli. Duduto ta kowe. Jajal to sikok. Ora kok sampurna niku. Niki Kula akoni kok. niki wonten banget enak. Nyapeng. Kopi, ala jajal. Kopi. Mulya donya mulya angel. Awake dhewe tinimbalan Gusti. Lah nggih. Alhamdulillah Gusti niku nek paring pasugatan Paring ya pasugatan, Allah. Pak. Niku wau kula sampun dibiori. Dalu punika Sampun apa derek? Jane wis aku gedhe. lak ra dijikuk mike ora meneng blas. Iki. Gus Dedi kula matur mbah nuwun. Gus Dedi wau Kula nggih sanjang kula. aku yo oleh Tapi pun meneh. dangu pokok ngoten jane. Nggih, mengke pokok jam 3 maksimal setengah sekawan pun telas Oh, ngoten oh, aja. tadi. Nggih. Nggih. Iki lak ra disaut kabeh niki ra meneng. Mugi-mugi kula dongaaken sedaya masyarakat wonten ing Limbukane Jombang limbukane mengke ping 3. Mengke diisi Mbak Niken mantu niki mengke mlampah. Nggih. Mbak Niken mantu niku Mbak Prigel. Mbak Prigel. Terus Mbak Wida. Oh, wis ana. Terus ibu sing senior niku Kae gitu Senior. ditambul. Senior Anu karep niki ora karep. mengke wong loro niki enake pripun? Nggih. Njalane. Wong loro ki engko enake awake dhewe Paijo kuwi ben ngomong ae to awake dhewe Sik ta. ngrungokne. Lah jenengan mengke pripun mboten apa-apa. Apik iki wong loro iki. Ora Wong mix kita dike wong loro kuwi lak lambemu ketatap lambene dalang. iri, nesu, wong kok nesonan. Mulane wong ngomong iki boyo gantinan. Wis ngomong. Nyah tak kei ya. ngomong dah ngomong, yo. Ngene lho lak aku ngomong iki sahur manuk. Dadi lak aku ngomong awakmu yo. Aja lakmu. Jare pokon menang. Lah meneng kowe malah nggih mikir dalang. Ya wis tak meneng ya tak meneng, Pak. Kok yo lak ngomong iki sahur manuk ngono lho, Pak. Yo sahur Pak. Iso luar biasa. Kukeru. Oh. Ya ampun. Dalu punika kula ngaturaken mbah nuwun. Kok Mano enek kok wedi ya. Wedi dumateng sedaya keluarga besar
Gus Dedi ugi-ugi kok. Tutut kuwi. Betul. Nek kenari pripun kenari? Lan sedaya wonten panitia keng kathah matur nuwun. Lah niki lho. Wah. Kenari genek koke iki Mas aku. Manuk kenari lho ora nek koke. Kenari ta niku. Heeh. Kenariku penyakitan kok mlane kok. Wis nang Lane apa? wong ngomong pe. Wis dewangi to. Iya wis to. Arepe atur apa karo para pamiyaksa ning kene. Ngaturaken apa? Cak Broto. Wah, boko mikmu ae. Oh ya tak cekel kabeh. Lah wong miku mau cekel kabeh lho, Jo. Mengko cekel kabeh. Nggih, pripun bocah nggih pripun? Sing ning ngarep tembung wis ana innallaha Ma'asobiri. Apal kula niku. Innallaha ma'asobirin. Ma'asobirin. Gusti Allah kuwi Gusti Allah kuwi to. Wong sabar kekasih Allah. lah ya Gusti Allah ki remen karo wong-wong sing sabar. Makane ngono. Mulane ngono. Broto ki ya bener. Lho, bener lho. Gusti Allah kuwi seneng marang wong kang Wong-wong tumindak sabar. sabar. Ngono lho, Jo. Lah aku ora sabar apa to? Berarti ora disenengi karo Gusti Allah. Nek Ora disenengi karo Gusti Allah. yo iki kok pikir guri. Ya, Jo. Alhamdulillah, Jo. Ya. Bengi iki iso rawuh ning kene awake dhewe. Biasa. Gus Dedi keluargane full support malam hari ini. Matur mbah nuwun. Matur nembah nuwun Gus Dedi, Desa Semanding, Semanding. Dusun Semanding, Nggih. Desa Sumbermulya, Kecamatan Jogoroto, Kabupaten Jombang. Jombang. Iki padha kaya mulih ndek omahku dhewe. Lah kok iso? Lho, bapakku asline kan kene iki, ndi wae Sukapura. Bapakmu lho sapa? Bapak kula sapa, Pak ya? Lho. Gong Raja. Sumpah dereng ngertos kula niki anake sinten ta? Anake sapa, Bro? Kula niku mlethek ke watu dhisik, Pak. Oke. Keluargaku ki akeh teko kene, Jo. Ya. Dadi alhamdulillah iso balik rene maneh. Nggih. Beberapa kali aku tanggapan acara ning Jombang padha kaya petuk karo keluargaku dhewe. Laras napa Nggih. malih dalu punika wah luar biasa sing nonton kathah. Wah, isuh mulai kono, Pak. Wah, Duk kono, duk lor. Lor endi ya? Oh, duk kanan, duk kiri, full penonton Full kabeh. penonton. Penonton sing teko ki insyaallah ditotal nek 3.000 wae bocah. 3.000. 3.000 penonton yang hadir di Lebih. sini. Nggih. Teng mriki niku sampun hadir 750 penonton. Suh akeh. Loh, 750 mang wis didata karo Gus Dedi. Nggih, rencanane semua penonton mengke diparingi beras 10 kiloan karo Gus Dedi. Setuju ta mboten, Bu? Genahno sik tenan Kowe kok. iki aja ngono lho kowe. Gus Dedi kukur-kukur ngene iki tenan ora iki Gus Dedi. Ben wong dikek beras rumangsamu. Cak Broto, Cak Paijo. Inggih, bocah nggih pripun? Heeh. Iki kanggo engko ben ora kewengen. Betul. Ono peraturan hiburan itu Napa? sampai jam 3 pagi. Oh, sampai jam 3. Nggih. Tapi terus mau pingking ngantos bar subuh ngoten iki. Lho nyapo ya sesuk bareng bocah sekolah. Oh, ya apik, Jo. Aku repot sesukan wong motornya MBG. Lah iya sesuk dumne ning kene kabeh warga iki gak ono timbang mbok gak sekolahan. Nika Ya. napa ditanjakne Mbak Niken Tanjake dalu iki menika. Maranggono sing saugel iki. Oh, inggih. Selak ngantuk. Selak Oh, ngantuk. niki. Heeh, satu lagu ya, genduk. Satu apa dua? 5. Oh satu. Oh, Selak satu. ngantuk. Ayo. Iku spote MBG. Wah. Ya Wah, apik iya. kuwi apik. Cocok iki. Dengan adanya program MBG kanggo bocah Sekolah. Yo Mas. Ya, ayo, Cok, dispoti, Cok. Jek enek tapi MBG. Lagune yo kabeh nyepoti yo. Ya. Nyanyi. Genduk ganti ya. Yo Mas, Ipan Mas. MBG Jirolu 4 6 Ora enek laras pokoke 7 kok. Yo. Yo ngawur. langsung nyanyi yo. Sapa ki sindene Ah. siji lur telu disepoti MBG ya nak. Yo. Dewa apa yang paling manis? Tambah ganteng aja. Ayo nak. Ayo deh. Ah. BG Mas paling ganteng. Buah apa yang paling manis? Manis tambah ganteng aja. My little bolu ketan. MBG Mas paling ganteng. buah apa Ayo Dok, ganti yang joget. paling manis? Buah Joget, ada joget. Joget Cahayu. ganteng aja.
Spot ki apik. apik. Apik tenan. Mas. MBG. Mas Broto gendeng. Ngawur. Aku ora tek gendeng kok. Ora mang jane ora ngono, jajal nok. Ganti Pripun? dhewe sing nembang. Piye nok? Udah, sing nembang sampean. Ayo. MBG coba. Yo 1 2 3. Pakai mic. Sing banter. 1 2 3. Ayo. MBG. Sing MNOPIRS. Wah, kayak ramdur. pancen yo isih cilik pengen kaya tante-tantene Iya. karo mbak-mbake. Walah, Aku kok pengen macak sinden. Sebagai Wah. generasi penerus bangsa khususnya di bidang Nggih. seni tradisional. Iya. Ya. Bocah cilik dikenalke Tekan ditepungke. Ayo, Nduk. Jenenge sapa mu ya aku lali to. Candi. Gandhi. Wah, Gandhi. Gandhi. Nah, Gandhi ku artine apa, Jo? Gan. Gan. Gan kuwi. Gan. Wis. Gan. Angel. Ayo. Gandhi. Gan. Ganjel. Kok gendek men sing apik to? Gan. Gan apa kuwi? Gan iki juragan. Gandhi iki ibarat dalam satu keluarga. Iki dijuragakno, diumbul-umbulno supaya dadi wong sing sukses ngono lho. Jo. Luar biasa. Ngono lho, Gan. Aduh mau ngawur iki sebenarnya. Lucu lagi, lucu lagi. Gan, dua diuri-uri supaya sok ben nek gede iso dadi seniman tradisi sing moncer. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem adik Gandhi. Enggak, emang mripate grip-grip ngantuk to, Dok? Ngantuk dong. Alah Oh, nyanyi ya. ya wes nyanyi ae. Nyanyi. Tembangnya apa? Tembangnya apa? MBG. Nyanyi apa nak? Aya apa? Tidak, Apa sing viral? Apa? Lagunya apa? Ayo pakai mic, pakai mic, pakai mic Mas Gatot biar dengar. Oke. ayo. Ayo, apa? 1 Dua. kelinci ucul. Jadi kok kebelet nguyuh to jaki Jo. Yus campur-campur, yo ngantuk yo blet. Pakai mic, pakai mic, Pakai pakai mic. mic. Pakai mic. Rada rais. Rodok lali. Kok enek judul rada lali. Maksudnya Terus apa? adiknya ini agak lupa karo liriknya. Oh. Nggak apa-apa nanti Apa dibantu. ganti lamunan? Lamunan. Lamunan. Oke. Apa? Apa? Ayo. Kelinci ucul lamunan apa neh nak? Ya, apa? Jajal satu lagu. Kowe apik tadi dagelan ya ani. Walah, mumpung go keturunan, Dok. Apa nak? Cahayu. Apa no? Ayo. Ayo dinteni pamirsa wakeh banget sing ngenteni suarane sampean. Wah, lajokan pengen sak ngerti pribadi. suarane sinden cilik Gandhi. Kelinci ucul. Heeh. Apa Kelinci ben ucul ya? dibaturi Mbak Dinda? Oke. Ya, ya. Monggo. Apa Ya, ngono. baturi tante? Tante Ya. Wulan. Karo tante Wulan Oke, sumene. ya. Wah, jan apik iki. Jelas jaluk dibaturi. Ya dibaturi. Aku dhewe larene baturi itu ya suwi. Jan kaya Mosok. cilikan. Mbiyen nek cilikane niken ora sah tadi baturi. Baturi aku sing baturi. Heeh iya. Pancet generasine so anak iki aku yo sik baturine. Baturi neh. Pedae ngoten. Kudune ngono. Ya oke. Apa nak? Kelinci ucul nak ya. Sik mikir dicoba sih, Nduk. Coba sik. Cek. Monggo Mas, Oke. tembangipun kelinci ucul. Ayo, Ajan Jo. apik. Kelinci, Jo. Sampeyan joget lho ya. Oke. Tukang Nek joget, joget tak potong lho. Wis bayar- lunas kok aku. Sing bayari kono apa dalang to? Lah aku adike kok. Wah, alah Jo. Lah rape motong opo? Piye Wis to? lunas kok. Wis Bengi. lunas aku. Bengi iki sak keluarga iki. Alah. Iki ceritane reoni. Reoni. Reoni anake. Wah. Oleh sebut merek gak, Mas? Boleh. Boleh napa-napa. Reoni anake Ki Dalang Degleng. Oh, Pak Salah. Degleng. Mbak, setunggal malih. Lah kok Mas Cumplung niku jarene kok keluarga Dalang Degleng niku saking Wis pundi? angel iki, kembarane Masku. Loh, kembarane. Kayak jambe sinigar. Jambe Sinigar. Sitoke jambene walu, sitoke jambene bosok. Oh, ya remek berarti. Gawe gawan bayek lak bosok. Ora guyon Ayo. aku, Mas. Ayo, Kelinci ucul ya. Tanjake kelinci ucul. Matur nuwun Matur sanget. nuwun. Nembang ditabuhi bareng-bareng lagu iki. Nduk ganti lagi apa sudah? Lagi Pripun? apa tanduk? Oh sudah. Oh, sudah. Capek. Sampun ngantuk. Pancen bocah cilik, Mas. Karepe pengen kaya tante-tantene kaya mbak-mbake.
Nggih luar biasa. Tapi luar Luar biasa biasa. loh. Anu nggih, Pak Dalang anu bocah nggih. Seusia segini sudah berani tampil di muka umum, melantunkan tembang, melantunkan lagu, ini satu prestasi yang luar biasa. Nggih. Nggih, nuwun sewu, ngapunten nek ngejob biasanya pinten? Pira nak sangune biasane pira nak sangune? 90 patang. Akeh. Pira? Kowe lho akeh men. 1 juta. Lah bayarannya Pak Iya kepotong gak sampai 1 juta iki enggak usah. Jare 7.000. Pak I sapa? Iki lak putrane Mas Adi Sasongko. Putrane Pak Dalang. Lho piye sawakmu iki? Delok to, teko praupane kaya lho, kan yo mirip jo. Oh iya. 11 rolas. Makane yo nurun ngantukan Mas Sik Adi to. urang. 11 ra penak kuwi lho. Lah napa to? Au. Dalang kaya apal nomor togel. Nggih. Cak Broto. Nggih, pripun? Cak Bocange. Aja. Nggih. Iki jengkarne Palungguan bintang tamune dhisik. Oke. Iya, nggih, leres. Tianti-tianti warga masyarakat kene Nggih. bintang tamune. Nggih. Engko sing kae sing sisih ijem-ijem kok gampang. Nggih. Oke, kok Dadi- manut mawon. Heeh. Adikku Niken Salindri riyen. Ijen dhisik bar kuwi terus prigel. Oke, Siap. nggih, leres, nggih. Iki digarap cara sing hot, Nggih, Nopo? maksudnya sing rancak ngono lho. Sing irama. rancak niku sing rame. sing rame ku anu diunek ning mercon, dhuwur. Yo keramen kuwi. Lah piye maksudnya rame niku pripun to? Iya sing tabuhane Oh, tabuhane rame. Oh, gampang ijo. Nggih. Ayo apa digarap apa menurutmu? Ayo, Cok. Ayo. Digarap sing rame, Cok. MBG. Ojo MBG meneh. Malah Iya, kudu diganti to. Oh, apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku Ayo sepote. puro. Disepoti sik. Sepot yo monggo. Selamat malam Sugeng Dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Predi ya. Karo Mas Lali. Mas Freddy, ya. Lali ora tau dijak tanggapan no. Sik ta. Iya, Mas. Padha mergo ki mangat aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi Dadi, gitu. Oh ya yo, maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku iki pripun? piye? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Walah, ceki to berarti. Iya. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka Gampang. Kuwi larangane negara uga larangane Aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Nah. Ya, Mas. Ngaturke Nih, napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Niki. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan. Mapak. Lah lho. Mapak bulan Suro. Muharram. Mapak Suro. Kalih Nggih. santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Sumanding. Semanding, Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan. Kecamatan. Kecamatan Goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan ini apa jenenge? Kecamatan Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten Jombang. daleme Gus Dedi. Gus Dedi. Nggih, nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh iya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya. Ya, bowone apa?
Dendang gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang ki apil dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan karet, iki. Pun. Apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake lah mending ngono. Antara yo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau petik lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Nggih. sane ndi kita? Ya. Gendere tukang sane. ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender. Kamu nggak mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ tanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus Kata-kata aja gitu, kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omong gak menek enek Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Terngiang. Terngiang aku teran. Berandene maksa Ini kita ditanggap 300.000 apa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh Asli. oleh kampleng. Iya betul-betul. Kadang aku semangat deh jenenge. Melok elektron. Jebol Nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek. Bayang. Nah, Apik suarane. iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu
Jerlair putri Sulestyo terus bisa nyumbur kang Kesrono. Tembangnya iki ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembangnya nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan lewegi nggih didilati bareng. Dadi juru. Sambung panci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Nah. Jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nggih ya. Nggih. Sok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jeneng goyang tretek. Apa lagu yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Nek ya apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bucange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Oh, kurang Mas Bahlil. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh? Lanang po. Yo separuh lanang separuh. Lah akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya, luar niki biasa. semangat ya, Dok. Ya, thank you Semangat. Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat. So manding, Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Nggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Jadi kan mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo Amin. ya pengen terkenal, Nduk. Iya. Niki kan. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean ya pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar, Jarimu pengen tercemar apa terkenal? terkenal ya ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niki niki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa Maturin maneh? apa malih? Apa maneh? Lah iya toh. Ya Masa manut siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua Baru- bawa sak langgame mau lho to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke, Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo. Sak Masa ngendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bucange napa ayo? Lha apik kicau malah. Lah kuwi lho Kico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijen Mas ganti nadane. musik. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa Iki diberi nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Iki Bersama campur sari New BNB. iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran munggah. Siap. Oh, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar Kalau subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ketemu ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane mboten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah, Ya kok iso keplesen. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng
Buah apa yang paling manis? Wedi. Gudi, Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuweke tulinan. Tuk. Sugeng dalu, Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih, Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigen, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, nggih. matur Mbak nuwun. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan napa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap. Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngesake tembang. Nggih, Apa tembang Ken? Seto aku ki arepe Nah, kula asal konsultasi. tangklet, Gus. Niku ngoten Monggo. niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih. Ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang min, ada Min. yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku saged. terus mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki niku, aku instan. langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budek jenengan tambani ngeten Bos. Kowe iki ra Sanes, ketok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak. Nggih. Niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis budek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahé niku penipuan nggih. Oh, nggih. Ono sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan, Nggih. gratis, tis. Luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih.
darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Nah, Ora terus usah ini tanggamu. Mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan. Lah niki to. Iku kathah pertanyaan ngoten iki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lho mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus, entai Kula entai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Bakal, kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti kados sajen napa nggih menyediakan. Nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, nggih, untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula misale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Oh. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tokone nggih tekedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Oh, Awak Betul. melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaan dibebel. Oh nggih sedia. Oh, lho sedia. iku lho Jo. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kak Gembong Nggih. Jadi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Loh, berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Terus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah pripun Gus? Lah niku kula mawon Iki lho, nggih ya bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah dukung. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane
wong bojo loro Jebule to, Ken. iki iso urip bahagia. Kowe lho, Lho, ngomong lah duka. cerita temen kula niki. Lho, Lho, Gus nggih. lho kita lah kepingin terus sing jarene no TV-TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu jan. Ora mungkin wong Akhirnya- sugih duwe duit akeh. Wis suamine ta budus tok lah. ra. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah. Nah. Seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah Kathah. itu. Nggih. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendino. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masuk temen nggih mboten semerep. Wah. Jok, Ngapunten. ini nek dalam negeri nek Dalam luar negeri hati dolan. kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Wah, Lho sok iki ngoten to, temen. Gus. Terus sampean niki sugih, duwe kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean guru mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko. Wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe Iya. ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit, ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek Luar ukuran biasa. jenengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Bundi. Alah, mboten Nggih umpamane nggih. Umpamane. Umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niku mung angen-angen iki tak kekno sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus ki yatim, santen ngoten kula lek yatim, dhuwit Pak, kula niki. yatim, kula yatim. oh nggih padha kesini padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Nah, lho, Terus kok nyewu LC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes Boten ae. pantes soalnya panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Nggih. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jenenge Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten Ayo. lek dibayar ya. Wah, mesti padha wae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga Laras. panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi, terus Nggih. kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah Nggih. napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo Matur niki napa banget. Nyanyi, Ya. Gus. Jenengan badhe Nyanyi, nyanyi Gus. napa, Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus. Dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nggih. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten niki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa, Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa, Gus. Tapi kula mboten sangu.
Ya transfer mawon lah. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih, jenengan anu Pendet. tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. nggih. Tenan po ora itu. Bahasamu tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih. Nang ndi? Lho lembok. Anu Gus, mungkin Niki kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau ndemek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi ah niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho samu. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis sekelen kono nok, sekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahe glangsing zo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misalnya mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih, nggih, nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur sembah Mugi-mugi Monggo sampe jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak tenisar Nggih, nggih, mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih, nggih. Nggih. Gus Dedi tiange anjene ya grapiak semana. makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan penak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Ya. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang siap, berdiri di Di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. Ayo, Ya. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola ya. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Kedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esok. Para ero. Masa ero. Alah lah tunggale. Matur nuwun. Eh, matur nuwun, genduk Niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, napas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Nggih. karo Palungguan wis Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya nggih. Iki Niki. uga dijengkarne nih bintang tamune. Wonten malih Oh, nggih. loro. Nggih. Genduk Prigel. Wah, Siap. jan apik. Prigel. Wah, penuh Mana dengan full bintang malam hari ini. Leres nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha kaya reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjane sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan lek anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten Ah, apa. Jengkar saka Pangelungguan. Nggih, monggo. Genduk Prigel. Sepote Ah, Cak. Sepat ya, Cak. Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Iya ya.
Sugeng dalu Mas Freddy. Sugeng dalu nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye nak? Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken iki. Terus aku. Terus Anin. Heeh. Terus Nyanyu. Nyanyi. Terus. Terus Bareno. Biasanya Mbak Mary. Biasanya Mbak Iing. Oh ya. Elin. Terus Elin. Heeh. Terus Mbak Iit. Heeh. Terus Bu Sri. Terus ki. Kalian sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Wati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. Sok melu sora lho Mas. Iya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Generasi penerus. Saiki bar iki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Dan ngono. apik cilik-cilik. Wes. Heeh. Keluarga seni. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai wapal formasine Sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas aku? 5 SD. Kelas 4, kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. iya Mas. Alhamdulillah awake dhewe Terus iso aja kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Lah, Tenan wis Amin. biasa isih. wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Freddy sendene iki. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Ya wong. Iki ku rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa? Lha ya wayang tingkat ngono Ora ya nyupen nyupen. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki kok. Gak jelas kok wong iki. Ya Ya, ngaten apa, Mas. Nduk? Nggih. Iki Nembang nggih. Ya. nembang iki mengono Ada pamundutan tamu. Ya, genduk Nggih, Prigel napa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampang ini Niko kok. sikaraning nyawa. Asik-asik kuwi lho Nah, Mas. pokoknya Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Manding wes. Manding sampun. Weekend. Yo, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget aja. Minggu sik, Mbah. Aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ora kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhirnya. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino kuwi. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jadi. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho jaya yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga iki. Wangi minggu Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi minggu. Malam minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Baik, itu bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu. Cegah nendra tetap wungu. Menahan mata, enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk.
Nahan ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyanda HP video call kae. Dadi arep turu kae ra sedo ngantuk. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ya ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ah. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese po NEG. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh, alah. Javanis loh. Ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke, Mas. Ngapo nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa kuwi? Kid is dead. Kids iki anak. Is dead iki mati gitu loh. Jadi anake sing kuwi mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jan ki sak is jeblake Pokok lambene Inggris. kowe. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya pangga. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Ber Oh. ber Apa berat? sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk Amin. masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday kita. Sapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Ya wis sak karepmu, Jo, Paijo. Aku ora tau ning Inggris jadi dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah kalau joget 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 to, mau jaluk Banyuwangi nih ganti kuwi wae. Aku nasi joget. Iya. Sikilku loro aja. Ini Ya. jadi nambahin kurang. Yo. Ciugono Junior. Nggih, matur Mbah. Luar biasa, matur nuwun Anu sanget. Cak Broto, Cak Paijo. Nggih, pripun? Iki si pisan kas. Bisa oh tasik wonten malih. Pronapa iki ana jebule iki mengono nawala. Siap. Iki enek sing badhe paring pisumbang tetembangan. Oh inggih, cocok niku. Menika katur Mbak Cangik dalah Mbak Limbuk Wilujeng Enjing. Iki Wilujeng Enjing badhe ngaturaken pisumbang bawa sinom grandel. Oh inggih. Mangke kalajengaken langgam sihuning saking kula Bapak Sudono Lumajang Pronojiwo tasih family kalian Gus Dedi. Oh mekaten inggih. Berarti Bapak Sudono bergabung ning kene Jo. Ya, monggo Kak. Nggih nggih monggo. Ngaten, leres ngaten Ngaten, nggih. nggih. Bapak Sudono monggo katurang Monggo, tingkah monggo. wonten pepanggungan Nggih, Bapak monggo. Sudono. Ah iya.